siang Banyuwangi. Sing hati gue sih. Kopi lagi rasane pahit tenang, pangan mangut lele rasane kok padha tempe. Apa kaya ngene rasane wong ora duwe. Cintaku kok yo sampun lenesu nesu, kabeh iso rasaku nganggo mecucu. Emanan paras bagusmu ndak beda karo atimu. Rungono tambangan manismu. Sayang ngapunten nesestu, yen kurang saged nuruti apa karepku, tapi aja sumelang ana dina liyane. Bakal tak upayake mbok kepiye carane. Tresnaku ora bakal bersayang, ora bakal goyah najan kahanane putra. Aku bakal setia, ora mungkin mendua. Matur nuwun sampun ana ngancanine saben dina. Sing pati gue sing. Cintaku mbok ya sampun lenesu nesu, kabeh iso rasaku nganggo mecucu. Emanen paras bagusmu ndak beda karo atimu. Rungono tambangan manismu. Duh sayang ngapunten nesestu, yen kurang saged nuruti apa karepku, tapi aja sumelang ana dina liyane. Bakal tak upayake mbok kepiye carane. Tresnaku ora bakal bersayang, ora bakal goyah najan kahanane putra. Aku bakal setia, ora mungkin mendua. Matur nuwun sampun ana ngancanine saben dina. Yang jauh kita boleh mendekat ya, yang dekat kita merapat. Berasiwa diskusi. Iyalah sih. Ya, cintaku kok ya sampun lenesu nesu, kabeh iso